Ini apa? Salah. Ya. Pak Moko kasih kode gini, tapi nanti dirimu sebagai orang pembawa acara tangannya gini. Nek duduk ya enak, duduk aja, nggak usah tangannya gini, duduk. Bawa media, gitu ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabagian kawilujengan mugi dateng tansah mugi tansah kajiwa kasalira dumateng kula panjenengan sedaya ingkang dahat kinurmatan panjenenganipun Bapak Iswanto SAG minangka Dukuh Padusunan Karet ingkang satuhu kinurmatan panjenenganipun Bapak Anwar minangka Ustad ingkang kinurmatan panjenengan Bapak panjenenganipun Bapak Agus minangka Ketua Panitia ingkang kula hormati Bapak Ibu warga Padusunan Karet saha para muda-mudi Padusunan Karet ingkang sutresna. Sumangga langkung rumiyin kula nderekaken ngunjukaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kanikmatan satemah kula sedaya panjenengan sedaya saged kempal wonten papan menika ingkang kanthi wilujeng. Jembatan Bapak Ibu. Bapak Ibu ingkang kula hormati saha para muda-mudi ingkang sutresna.